Sampai ini sudah di wong wedok yang luar biasa dan bisa ya mengayomi semuanya saja dan menyenangkan semua netizen penggemar-penggemar kamu yang selalu mendukungmu di belakang. Mahal toh Pak? Ya. Benjing jenengan nek ulang tahun kula hadiahi sing lebih dari wayang Pak. Oke. Sekirane paling murah mobil lah. Weh, alhamdulillah. Ngomek brosure tok. Ambal warsa budhe nika. Kok iso budhe? Kok iso budhe lagi sik bocah lho. Boten. Wis, upus harapanmu, Jo. Ngombe racun nek kowe. Wis, ngombe racun. Engkang pundi, Pak? Engkang pundi? Kae lho sing rambuté gondrong kae lho. Kok asine ngomong karo aku, Pak. Kula asine ngesir Hana ngono kuwi. Sing ramane ya Cahyu. Terima kasih Pak. Ampun nangis loh. Ora nangis aku, neng terharu. Mergo kowe mbiyen kenal aku kecilik, ke jaman si umur nak piro? Kelas loro SD ya. Kelas kali SD. Cilik kae kowe mbiyen iki sing ngedusi aku. Nggih ta Bu? Lho. Ketoke. Nyewoki to, nyewoki to. Lah ya nggak ngedusi karo nyewoki. Saiki tak cewoki opo piye? Ora, aku bangga dengan kamu. Saya kenal kamu sejak kecil dan sekarang menjadi seorang waranggono yang hebat, multi talenta dan banyak penggemarnya. Amin. Panjang umur, sehat selalu. Amin. Sukses selalu, semakin Amin. Terbang tinggi. Raihlah cita-citamu setinggi langit. Nggih, pangestune, Pak. Heeh, iya. Bapakmu mung iso ndongakne ngono. Karo iki menehi wayang nggo kenang-kenangan. Aku duwe wayang iki ya ngur siji iki. Lah niku kathah noke. Sing ngene iki siji iki. Niki namine napa? Jenenge wayang. Inggih, niki lho. Heh. Asmane. Iki dijenenge sapa-sapa iso lho. Niken Salindri mawon e. Iya. Ngopo sebabe kok nganti mekutho iki? Iki jenenge ratu. Ngerti atine ratu? Ora tuku, mergo iki tak gratis ning nggih kowe. Nah, iki ora tuku nggih. Ratu tegese sampean iso dadi wong wedok yang luar biasa dan bisa ya mengayomi semuanya saja dan menyenangkan semua netizen penggemar-penggemar kamu yang selalu mendukungmu di belakang. Amin nggih. Ya. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya, sama-sama. Benjing nek jenengan ulang tahun mengke kula kado. Kado apa? Nggih, rahasia pokoke. Oh, nggih ben kowe ngucapne ulang tahun karo aku lak ya telat. Jenengan ulang tahunnya kapan tuh Pak? Iki piye toki? Lho pengen ngirimi video aku Pak, selamat ulang tahun, monggo wis petang dino kepungkur. Heeh, kelingan aku. Oh iya Nduk, makasih ya. Lah niku bulan pinten? Oktober. Oktober tanggal? Ora tak kandhani kok ndak kowe ra kejutan. Oktober itu seorang laki-laki ketika lahir di bulan Oktober itu biasanya bijaksana dan tanggung jawab. Ora percaya. Tanggal 9 Oktober. 9 Oktober. 9 Oktober. 9 iki angkane paling dhuwur dhewe ra nek sing ngalahke. Kok sik aja ngalih sik dokan. Aja ngalih sik. Iki nyanyi pisan kas gen seneng. Nggih. Niki wayang niki kan mahal to, Pak? Iya. Benjing jenengan nek ulang tahun kula hadiahi sing lebih dari wayang, Pak. Oke. Sekirane paling murah mobil lah. Weh, alhamdulillah. Ngomek brosure tok. Lagi ngertas nak niku. Lah iya wis ora apa-apa, aku ora mau kaya apa-apa, sing penting awakmu ki semakin kuncoro, semakin kondang ki. Amin. Awakmu ki melu bunga, melu seneng. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya, sehat selalu. Nah, saiki nembang bareng-bareng karo ibu-ibu waranggono iki kabeh. Ayo ngucapne selamat ulang tahun kanggo Niken Salindri doan. Selamat ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih. Selamat ulang tahun Mbak Niken. Ojo bareng-bareng kaya wong arisan. Sitok-sitok. Lah jenengane ya lutungane ya Pak. Meri sindene Meri. Meri piye? Niken ulang tahun dikeki wayang dene sindene ulang tahune ora tau diwehi apa-apa. Beda-beda. Pak kan kowe dudu anakku. Lah kula ngetutne jenengan terus lho Pak. Niki sindene jenengan iku malah ngetutne jenengan terus lho Pak. Nek pancen kowe protes, sok njaluk tak kado apa? Tak kado manuk. Purun. Urun jare. Urun. Randone gelem jare.
Ayo. Pokoke anu, ayo satu per satu Bu Dwi. Ayo ngucapin orang tanggungan awet dok. Wes digawakne anu, digawakne gethuk lindri ya. Sampun, ya, makasih ya, makasih hebat. Wes tekone gethuk ae. Iya. Wah, ndi iso mangan gethuk bareng. Yo beda to gethuk Solo karo gethuk Kediri. Nggih, barakallah fi umri, nduk niken sehat selalu panjang umur. Pokoknya doa terbaik tambah sing apik-apik. Amin. Mundak pinter, mundak sukses. Saman sayang gak tau kok mbak aku. Sayang. Saman kan ya kocokan karo Tata. Podo kaya anakku dewe. Ayo ucah. Selamat ulang tahun Dek Niken. Makasih. Aku bahasa Indonesia genti ini cah milenial. Iya selamat ulang tahun semoga semakin sukses. Ya, happy birthday suyu kalau. Suyu nih. Ayang. Ya terus anu sapa iki? Iki anu. Sapa jenenge? Bahana. Ana-ana lagak pisan iki to awakmu melu nang njuk to? Nggih. Untuk memperkenalkan semua masyarakat di sini ini adalah sinden baru Dwi Jolaras Indonesia. Mbak Hana Loka dari Kota Wonogiri ya. Nggih. Ini luar biasa. Ini mau sore mau nayub bareng ya iso njeget. Mantep gentang. Wah, luar biasa. Iki nek ora nyinden Bu Pak nganggo jilbab. Lu mau weruh dhewe. Iki ngibadahe kuat. Mau sarunge nyinden ngisaan. Sesuk deloken bar nyinden meti subuhan. Singgol wong lanang ngono. Astagfirullahalazim ya Allah ku dosa. Singgol wong lanang. Ya Allah aku nyuwun ngapura bareng dikeloni meneng ae. Maksud iki dikeloni bapake ngono lho. Mergo suwira kethok. Ayo Han. Nggih, wilujeng ambal warsa budhe nika. Kok iso budhe? Kok iso budhe lagi sik bocah lho. Larah-larane wonten nggih budhe. Kok iso larah-larane? Laran iki ya. Sampah lho. Lah ya sampah lho. Larah-larae nduk Han. Mengke dispil mengke mawon. Oh ya, piye? Nggih. Kok iso kowe nyeluk iki budhe iki lho? Nggih, amargi calon maratua kula niku. Adikipun Mbak Niken. Wis arep rapi. Iki pacare Druwendra apa? Wis arep rapi to? Boten. Wis pupus harapanmu cel. Ngombe racun nek kowe. Wis, ngombe racun. Engkang pundi, Pak? Engkang pundi? Kae lho sing rambuté gondrong kae lho. Kok asine ngomong karo aku, Pak? Kula asine ngesir Hana ngono. Nek ramane ngomong tak omongke. Nah iki wis kacau iki wis sesat. Gagal. Oh niki ta saya single Mas e. Oh saya single. Nggih ketingale kalih niku mawon. Luwih ceking. Oh luwih ceking. Nggih. Oh idamane dalang wae kok. Nggih. Mboten menika namung guyon. Nggih. Tenanan ya warsa. Mbak Niken Salindri mugi-mugi diberi kebahagiaan dan keberkahan dalam hidup. Nggih, salam kenal nggih. Baru pertama kali niki Pak ketemu Mbak Niken. Iya, jos. Kae rondone kae ngomong cangkeme ya. Iya rondo niku dongane mandi lho Pak. Royo rondo suci kok kowe ya. Kowe rondo suci dong. Rondo syariah ya to. Dongane mandi. Sari. Rondo suci susune sak panci. buat Mbak Niken, Dik Niken, semoga sehat selalu dan bahagia selalu. Amin. Terima kasih Mbak Wiwi. Ayo sebelah kae. No. Ayo no. Dongane napa nggih? Kula ndonga nggawa awake dhewe ra mandi iki, Pak. Lho, nek ndongane wong liya malah mandi. Mergo ketulusan dan keikhlasan. Nggih. Happy birthday Dik Niken. Wish the best for you and yes, yes. You get the best. Yes. Best wishes for you. Okay. Yes, thank you. I hope you long life and stay healthy and beautiful. Thank you. Thank you, Ma. Yes. Iya, pada-pada, Nduk. Oh, iya. Ayo, anu Dita, ya. Selamat ulang tahun, Nduk Niken. Terima kasih, Mbakku. Semoga tambah sukses, rezeki pun lancar, amin. Sehat selalu. Amin. Selalu diselimuti kebahagiaan. Amin. Ayo sing pikir dhewe sinden Rainogo, ya. Hai, konnichiwa. Yes, kimochi. Kok kimochi piye to? Ara-ara. Kimochi. Selamat ulang tahun Dek Niken. Terima kasih. Semoga panjang umur, sehat selalu. Oke, terima kasih Mbas. Kok Mbas piye ta? Mbak ora Mas ora dadi Mbas iki. Kowe kok ngerti to, Ken? Kowe kok ngerti to wong sakmene kae bar kapusan lho.
Dikira kuwi wedok mau nguyuh ning kamar mandi ditutke karo Pak Wong sapa mau. Lha nyet yo wedok lho Pak Wong aku wae saran bareng karo sinden-sinden. Lha wong aku iki Pak Wong ngomong aku. Mas kok kula pak kapusan Mas Kangko. Napa to Pak? Kula ngetune sinden jenengan sing niku lho. Lha ngapa? Kula tetep teng kamar mandi. Tak kira nek wong wedok jebule nguyuhe ngadeg ngono iki lek ngomong Pak Wong. Tak aku wedok kok wedok. Aku ki lho saiki dijemenan anyar lho, Pak. Sopo? Mas Ipan Mas Joko. Eh. Tukang syuting wah keparat wedokane. Oh, alah ngono to, Pan. Saiki mainmu banci to, Man. Eh, wedok. Ya, terima kasih semuanya. Yuk nyanyi bareng kita yuk untuk bergembira dan menggembirakan masyarakat wonten ing Kenthong. Kedung Soko. Yo lagune lewong karo apa ngono rong lagu engko lagi. Niken Salindri sendiri berdiri. Oke, yuk. Moga cok, itu Jolaras Indonesia yang sangat kucintai dunia akhirat. Ini komplit banget yuk, konco-konco yuk. Ditambahi belahan jiwaku, Pak. Oh iya, iya. Mendem mata nih. Darahnya aku mendem ya orang. Yang mendem siapa nih? Ini Kalimantan yang mendem siapa? Ucah loro gitu. Wah, jangan. Nah, aku lagi ngerti ya aku. Aku ya tukang esan ya ngono, aku ya mendem ya apa-apa ya. Yuk lagunya yuk, kaya ngapa kita ramaikan malam hari ini. Yuk, kaya ngapa lewong dan apa lagunya terserah. Yuk, tatos.
lagi lali janjine wonten mangundhut. Ya. Saking Pak Yanto gempol cablek nyuwun lali janjine. Nenon nang